Oke, bolo-bolo kita ajak jalan-jalan lagi. Lokasi saat ini saya berada di Jalan Budi Utomo, Kecamatan Siman, Kelurahan Ronowijayan. Dari pertigaan depan itu kita ambil ke kanan, bolo-bolo, mengarah ke perumahan Bukit Asri ya. Saya ajak jalan-jalan di persawahan Bukit Asri. Sini tuh masih asri sekali ya, bolo-bolo. Di kala sore hari menikmati senja dari sini tuh sangat enak sekali. Pemandangan ini enek sawah, saya ngetan kono ketok pegunungan wilis jan lak yo suwahdu tenan ning kene iki. Apa neh ning kene nek warunge sambil ngopi menikmati senja. Persawahane kaya ngene iki wayahe panen iki bolo. Ponorogo iku oke sing sik asri bolo. Dadi awakmu lek pengen menenangkan pikiran tuh wis mara wae arah ngetan ngene iki. Tapi yo lek bengi aja wani-wani liwat ngarepan kono kae. Soale kuwi ana makam, lek wani yo ora apa-apa jane. Dari cerita mbah-mbah dulu itu di sini tuh pernah ada mayat yang dikeluarkan dari liang kubur, tapi mbuh tampir kuwi suwi wesan. Ndak delok ento pemandangane kene iki. Wiju-wiju menak dipandang. Oke, bolo.